Wang sik ning ora tak bokonge lho. Kire masih iki rewang yang ke-7 hari Pak Sugiono. Ini pemasak ini. Sambal. Mas Budi udah sekolah. Sekolah sampai nek Luang biji loro. langsung numpang apa kono? Langsung numpang apa kono? Oh, nggih. Kene ke Yuton. Oh apa ya ketok Mas Ise. Apa mem blegu-blegu kok kaya sing gawe. Iki kan limer lah apik. Kelire. Oh, aku ya batik. Gak podo tapi Kayak wong kemarin juga. buku dhewe apa? Aku yo Iki engko atur-atur wakeh ya. Kok gak bisa moro iki? Urung enak nih. Oh, iya. Sombongan tah. Ini juga. Apa teh gelas? Mana sih? Koe pemasake kabeh lak syuting. Jadi antis kan kurang separuh itu Sing pas rebutan tutup pasar iki apa wae mending kene. Oh, iki pasar pisau. Tapi kok sik gur saiki aku kasep kae. Oh iya. Ayam kampung saiki cuma sentratan. Oh, ayam kampung disentrat. Nang pitik. Dibok, makanan di sentrat. Makanan di sentrat wes, bukan matang usapan. Mana anak dhuwur. Kesel kok sudah malah anak kene iki yo ngono kuwi iki lek ndungkung iki lek alas ngono kuwi. Kamar kebekuan kok yang gede. Padahal karo putune kono ning kamar dapat lek anak Dhewe jane. karo Tias.
Oh kok dhewe dapak dhewe nek wani no. Apa nganu ya apa rumah sakit enek? Enek paling ya. Nganu ki digowak. Lah Kang Warki nggendong Arum kan sik bayek. Karo Kang Warki duroro nang kulon omah. Si apa? Jenenge serok karo nenek diuncel mlayu metu. Padahal gendong Kang War gendong Arum nang kulon omah. Murah-murah kan sampe bayeke. Bayeke damah ding wong slametane. Oh iya. Iki arep sawone make ya wis ana Arum ding, heeh, bayeke Arum. Aku wong ruwahe mak 40 aku terus meteng Arum kae. Bener bayeke. Jan aku susah nenek lek kurung. Tapi lek wong wedi ra kena paedah kuwi wedian ya. Lek anak bature. Kok dadi sing Yo gak aku lek nek bature sik. Kok ning kamar karo putune lah dapat lah dhewe ngono anak maklum sak wedi-wedi lah dhewe ngono ya ngono wong anak putune lho. Karo putune. to damel paruh ning kene ngancani. Ora gelem aku ulang ngaji sekolah ujian. Sampeyan kok gak. Aku larek lah. Iki sore apa to? Wong bar ngaji wis sepi wong ngarepan kene kae neng. Wis tak komentar nek. Ya kene aku kok. Lah kene kok komenterne wis. Heeh. Aku saiki kendel. Aku kok ora kenal aku mari iki lho tak iki kunci. Kendel iki bunyi kabeh urung tak kanci. Tinggal wong aku nang omah sabone salah tak kanci. Si bojone lah kamu. Bojone amen ilang. Oh, jojo senter-senter kamu bojone Pak Amen kamu. Berarti kamu go senter kamu loh. Oh, ilang kamu. Lah rene ndi gak ketemu? Urung ketemu. Alah ya mbok wis paling apa nang kuburan ono apa piye? Oh nang dhuwur ku kono lek senter-senter ngene ae. Padahal dalane iki padang aku kan dalan kuburan padang. Yo alah ayu-ayu dadi kaya ngono. Lah aku lek wong waras apa ya praja wedi to. Wedi. Dhewe arep sanding kuburan. Lek gunung pisan. Nang gunung pisan. Ora main nang iki dene kuburane dene Sumiati kok. Ngawur ya ora to nek. Yo ngawur dene. Sumiati iki sak jalan bakar kae. Anak 200 meter karo kono aku. Kok di 200 meter ya adoh to. Lah iya kok jare kok wis Sumiati ya kurang adoh to. Sing cedhek ya Pak Parmen karo Pak Parmen kon paring 50 meteran nek. Ya 50 meter ding kok Pak Parmen. Pitik. Lah ya kae Pak Parmen iki manggane kono kok. Ning pitik andar pitik kae yo. Lah yo kae damel main usulan di rumah apik to main kok madem lawon. Oh, ngene campur. Kae keweke wong anu wae mbon culuk. Kae mane ya nyuwu pitik kae mulor kae. Saiki wis nggawe maneh kono. Yo kuwi tak omong, alah Bu Jumaati, sampean lho wong kutha kok ya manggene kene kok kraos to jenengan mboten wedi to pucuk gunung mriku. Mboten, Mbak, teng mriki malah ayem. Yo malah. Pojokan kuburan. Pojokan sing ngelor pojokan kuburan, sing pojokan kidul kan Pak Parmen. Jajal nenek kan omah dhewe ning gunung. Kene ngene Pak Parmen. Lho saiki main lah jarene ning kae ning andenge kali tail kae. Alah wis ra dinggone kae ning talang kae. Kuwi lho kae. Ora wis kosong pisan. Saiki dadi gantene Mbah Marijan dadi dukun. Lho, Dukun saiki nang kono. Aku ya ngerti ku ya wong-wong jare saiki. Ya nek. Ya nek. Yo. Wis sering lho. kayak panggah sik. Ini lho kae kono. Nang bisa malah ucul keblok ing kali. Saiki malah anu karo sulitan. Ora enak kena ditutup. Oh lho wis ditutup. Sing dodol adike to. Mbok Pak Parmen yo nek sere kene to. Melok sapa? Talang kowe. Ora ning talang, maksude ning malu Pak Parmen ning talang kae. Melok sapa? Adike to, Pak. Lah asline kan ra omahe sere kene, omahe mbok. Lho jare wis didol kuwi. Enggak. Melok adike kae sapa Mbak Katemi kae. Iya balik. Yen omahe Pak Suku Beren. Heeh. Kae to ning Sarnone Beren. Darti to. Ya iya. Nang ndi kae Sarno kae? Ndulare. Ya yo bojone to. Lho, bojone Mbak Darti adik Pak Parmen. Sarno kae. Sowi. Ora duwe anak. Kok ora sampe kuwi. Suwi. Omah blok kono.
Mbok jarek arepe gawe omah ning Serasem ngono lho, ning dhuwure kuburan. Sarnone. Jarene arepe gawe ning kono karo apa yang dukun karo kuwi enek wong anyar kae ya jarek dek ngenane ngresik nang dhuwur jarek arepe gawe omah ning kono ya. Ya wis Malah- kono ben gawe omah. Malah ke tangga, oleh ke tanggane tenar. Salak wae desa. ya Allah pemerintah Sarnane Darti. ora sing dusun Bu Gak ngerti ya. kene iki kuburan kono kuwi Yang S 1002. Ini belinya di kecamatan, depannya kecamatan. Itu sama S. Ini rasa kacang hijau, 1002 ki rasa susu. Aku sing bayar gak. 2025 ya, di S 2025. Iki lah, iki nenek cantik ini. Nenek kok belung. Wong tak jane ngomong belong iki wong ndi to saiki? Wong Sumatera. Sumatera. Iki nang ngarepe kecamatan tuku direk anu dita. Enak ya golongane anu lho kerdus mika-mika bahan-bahan kue Gene apa kae? Enak ya. wani Iki tulisannya mana kok ya lucu. lah iya ora perlu kecamatan iki iki piye to lah ya arep kecamatan iki ngene duwangi pos wani Lihat nih Mbak, tak uang. dasar tempangno disebut jati rujak lho ya lagi rencana lah murah terane lho kan rumah murah lah ngono Ya jadi entas. Ini pernah dijarne. Dawa dhewe. Mbak Asmi. Tuang belum ngelek uang mang sekolah mencatat. sing banter koyo ijem Tadi ayo tadi tampil. Karo ngemut es ngono lah. Tiga tuh sudah ada